Bathara Kala. Ngadhep ngersanipun ibu arep darbe atur apa? Bathara Kala matura. Bojleng perjaga gelap iblis laknat. Ong tete Kaludra Mas Patik Raja Dewaku. Ibu Durga weteng kula ngelih gondang kula ngorong. Karepmu Kula nyuwun mangsan, kula nyuwun tedan. Mboten sronta manah kula. Tobat anakku nggir Bathara Kala. Yamene kok sambat wetenge luwe gondange ngorong. Lah terus sing dikarepke iki apa? Kula nyuwun pangan kula menika sinten Ibu Durga? Pangan kula menika sinten? Panganmu kuwi bocah sing mala Sukerta. Antarane siji bocah Ontanganting, Uger-uger lawang, Kedana kedini, Kembang sepasang, Sendang kapit pancuran, Pancuran kapit sendang, Pandhawa, Pendawi, Srimpi lan liya-liyane. Kuwi dadi panganmu Bathara Kala. Menapa namung menika? Menawi namung menika naminipun boten adil. Liyane sih ana. Sanesipun menapa? Yen ana wong mipis jamu gandhike kok tugel, kuwi ya dadi pangane Bathara Kala yen ora diruwat. Gawe omah ampoke durung dipasang kesusu dinggoni, kuwi ya dadi pangane Bathara Kala. Ana bumbung wong-wang kok ora dibelah, kuwi ya dadi panganing Bathara Kala. Yen ngaten Pandhawa lari gangsal menika kalebet dados panganipun Bathara Kala. Bener nggih, kuwi dadi pangane Bathara Kala. Kula nyuwun pangestu Pandhawa badhe kula pejahi. Awit Pandhawa menika lari mala Sukerta. Kena kowe mangan ning pilih-pilih sing dipangan. Lah nek upama dipangan kok ora gelem, dipangan kok ngrekoso, ya aja dipangan, golek panganan liyane. Nek dicokot ora gelem, golek cokotan liyane nggih Bathara Kala. Timbang dadi memala, golek sing gelem dicokot sapa. Langing marem sing anak kula mboten kados yen kula menika ngledhak balung ngokop gedhipun Pandhawa nyokot dagingipun Pandhawa. Kena nanging kowe kudu eling sebab Pandhawa kuwi ana sing ngayomi. Ya kuwi Kyai Semar Badranaya. Kula nampi pawartos menawi Siwa Semar menika murca. Siwa Semar menika murca. Yen ngono suwe mijet wae ngrantim palpine cok gudir binendu ngger. Walulang rene kok jalma ratu pujangga kang darabeni nurun saking kitab agung anggitanipun prapujangga duing kuna masjid Demak wiwitanipun
sanes saking nagri manca walulang ginambar mirip mungkin Arya teko kalupi kowe aja bingung apa malah bingungi dhewe ngger Bathara Kala pun ibu rak wis cetha menehi aba-aba karo jeneng kita Bathara Kala kok kaya ngono kok bingung ladalah kula bingung awit ibu Betari ngendika ingkang momong Pandhawa menika Siwa Semar nanging Siwa Semar menika sampun murca ateges cepak nggone kelakon nggon munggayuh patine Pandhawa suwi mijet wae ngranti empal pinejok gudur binendu budhal ngger Bathara Kala kanthi wado kajiman setan belang belis gundul tuyung klenthing mungil tak awat-awati ning syarate ana syaratipun yen ketemu karo wong sing wis diruwat aja diganggu ketemu karo wong sing wis diruwat aja diganggu upami wonten namung tani sak samunipun nandur palawija wiji pari panen ning boten saged nyukuri peparinging Gusti lah kuwi kena digodha kamulyanipun gesang lumantar bumi setahun sepisan awel nggenipun badhe ngawontenaken upacara merti bumi kuwi kena diganggu ning nek sing iuran aja inggih mekaten Ibu mekaten iya mangkat to ngger Bathara Kala tak awat-awati yo ngger ayo cok budal cok saya ponge ampune awake dhewe arep menyang endi aku lan kowe budal golek pangan gecok mentandas bocah pangane awake dhewe kuwi bocah sing mala Sukerta wong mlaku ning dalan gedhe ngalamun lena laire tabrak truk laire mobil karo mobil ning sejatine aku lan kowe sing ganggu kowe ya dadi pangane awake dhewe wanci surup surya wanci bedhug
limat dalan gedhe ora ngidum, ora ndonga. Lena kena kuwi dadi pangane dhewe. Ayo yen ngono golek pangan, golek pangan. Golek pangan, golek ndas bocah. Ayo golek dalan bocah, ndas bocah kok dalan bocah. Yo. Ya, ya. Lampune ora dioreke. Pekok banget. Ay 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 ay. Ay ay ay. Lele pak. Makanan mendas bocah. Lele pak. Bunder. Makanane biangane bocah. Cok. Setan. Belis gondol. Ayo do budal. Metu saka grumbul. Aja do ning jero. Aja do turu. Yo budal. Golek pangan yo. Golek wong sing ngantuk. Golek wong sing turu. Lapuh kok tinggal micek. Wih digodha, dipangan. Yo. Aku ya setan. Jenengku setan penjol. Saka kibon. Aku ya arep golek pangan. Ning panganku dudu daging. Panganku dudu sego. Panganku jangan sing sayu. Turane wong do mangan daging. Iki panganku. Ayo cok budal cok. Yo yo. Suster desa. Ya. Ya jebul penak banget. Halo Bapak. Halo Bapak. Halo Bapak. Halo. Halo Bapak. Halo Bapak. Hei. Turu. Halo ya Pak. Aku tak halo Bapak. Golek angan Pak, golek pangan. Golek pangan ning turu jamene. Bayi kok melek. Oh. Tulu ya Pak. Turu. Mengonek tekan gone tak gugah. Ya, tak tulu Pak. Kon turu kok ngeyel.
Halo Bapak, halo Bapak. Kon turu kok ngajak. Turu. Mengko tak gugah. Anu kudi cuduk cek kombuli, Pak. Dicuduk Ora ana sing nyunduk sapa? dicuduk kalau ancane dhewe, Pak. Turu mengko tak gugah yen wis tekan. Duh. Dulu ya, Pak. Turu. Ya. Bayi kandhane kon turu kok ngeyel banget. Oh, bangsat elek. Setan kok nggodha karo kancane dhewe. Setan kuwi mungsuh menungso aja, setan mungsuh karo setan. Oh, dadi nek setan kuwi mungsuhe menungso ya, Pak. Mungsuhe menungso. Ning jana menungso rewang setan. Buktine Wong sing sugih ora gelem nyambut gawe, ngingu tuyul, klenthing mungil. Kae najan menungso ning kancane setan. Ning ana setan mungsuhe menungso. upamane apa, Pak? Setan mungsuhe menungso. Nek ana menungso gendaan karo bojone setan. Lah kuwi setan dadi mungsuhe menungso. Yo budal yo, ayo.